Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Liwat sing alus. Oh, medun undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku, pampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora kita mung sedhela, iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowanan Praja Ndarawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nanggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe keneng penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman mung pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Penemban Durna. Oh iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan.
Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring sambi kala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lekae. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndayanono. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu kados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula konjo. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng Padhararja wilujeng terus nyaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenapa to? Kenapa dekulmu mlacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakange. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa reng biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Ha kowe kan wis ra sama. Ra sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa?
Petro kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petro kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Agong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine dirabane kaya. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih. Wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah meng nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dheke ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge niku? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek ego wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku
Kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula gak ilengo klenthek wer-wer terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Sawijining dina Petruk menika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine ra sikate wonge. Lah. Ben bolanang mbok wedok asikat. Aja nekat ta. Ayo ta Reng. Mata. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to apa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming Drancang Seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten, sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalendrane. Ayo. Aku ora Kosek Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki kok. Dadak mikir bareng. Kosek-kosek. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane Truk. Aku arep mulih ta Truk. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku Kang. Bapa penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk.
Wong Petro iki kere-kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, Nggih, ning gandeng bangane Petro niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk kantong bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Tru. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng Ndarawati, kula lakoni legane atiku. Bono timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngeming rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna, Bagong. Ngajeng diwenehke Arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Walu gimbal manyar-manyar. Jo neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Rada barang dienggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina.
Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Grisani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu jamba. Cunda manik jeblok bertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathumu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, kono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggerono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggerono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedayan pasan bareng boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngen dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh.
Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing mitung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Kowe ya klembak-klembik kok. Ah, padake ora. Pokoke Wrantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok gareng-gareng. Wah, lalah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ha ya alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ah iya. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono Nggih ngestaken dawuh. ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh. Nolo garing sepuno aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh, Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu, kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong, sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki musuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani ki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Simbol. Ya, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton nggih ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono.
Iki nek nggo mlaku motor-motor ya. Budana kang padha sepo. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka. Bagong takon lunga apa kowe isih krungu suarane? Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun ngapunten budal kang padha seba ingsun kundur kedaton nuwun istaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaton. Jlok saking damar kena kinapit gambaran gading kadheranken sanggaring Purban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil pacaraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya oh Ndara Kartomarma. Iya Bagong, aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo taun tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Wrantawati. Ngerti yo Dewi Wrantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma.
gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek ku ngewangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndarawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Iya, Bagong.
Piye? Bopo Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate Kadang Nata, lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Tur sasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Gugu karepe dhewe panes-paning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Anak Prabu Bathara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncatus patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Bagong, non? Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong, non? Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kok Prabu Mandura, mumpung nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani Koko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Ora usah kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya, nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nang nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning ditu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati clorot. Eneng apa Setyaki? Reng, ngapa? Montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ki wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Aradele aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali.